Nyuwang Candra wis gumlewang ing imbanging cakra wala manci wis ganggat enjing rame swaraning sato kekuluruk sesauran wetan soroting haruna Niwang Agung mugi ngayomana marang Prajanegara Ngamarta sak isine. Ora mengkata dhisik Kakang Semar. Ora pangling panjenengan dika Kakang Nayanta kowe ingkang adhep prapta ning Datulaya Prajanegara Ngamarta. Wah, dipol kakangku. Semar kakangku. Ana wigati apa? Yen to pancen kowe duwe kabutuhan sartane kowe duwe repot. Aja kowe sing prapta mrene nanging para Pandhawa ingkang kudu sowan ana ngarsamu ya sowan ana Karang Kadempel. Kakang Semar, aja wigih ringa-ringa. Paringa dawuh. Ana wigati apa teka mapan ana ing Pesanggran Upalawe ing negara Ngamarta kene Kakang Semar. Kakang Semar. Mara paringa dawuh Kakang, Kakang Semar mara paringa dawuh. Mara diage ngendika wa? Anu. Mbelkek-kukek. Sak tulita mel. Kakang Semar nggih, ampun kaget kula prapta teng Pesanggran Upalawe. Iya Kakang Nayanta nggih. Merga wau kula goleki teng kedaton niku mboten enten. Lah kajena para penduduk sampun mapan wonten ing Pesanggran Upalawe. Kena sak perlu nengga konduripun ingkang Raka ing Ndarawati ngaten. Minangka duta pungkasan, duta agung saking para Pandhawa. Banjur apa gandeng cenenge Kakang? Mengke riye. Niki wau kula nampi sowane abdi Mandaraka. Iya, nggih. Nampi sowaning abdi Mandaraka. Nggih menika pun sabda pailul ingkang matur bilih sinuwun Prabu Salya sak mangke badhe tumedhak wonten ing Pesanggran Upalawe. Mangkono Kakang nggih. Ngaten menika. Yata laruta sanggeng kutha Sang Guru kula yantan mutusa Sang Sri ngantos paripun sami mbal wasana kasau rawuhipun nata ndara kaget kesangya para Pandhawa. Sinayang gelung mangruk mining cakra kumitir mijil saking asta mboten nginten rawuhipun Koko Prabu Indrawati Nyai Prabu Darmakusuma. Wah critha Kresna kakangku Werkudara ya nuwun sewu kemareng kula matur Bratayuda siyos Nyai. Liripun kados pundi? Awit nuwun sewu. Yayi Prabu Jaka Pitana ngukuwi negari Ngastina, sinaosa sak mangke
Negari Ngastina badhe pun wangsulaken dening panguwasipun para Pandhawa nanging sareng para Jawata sekawan ingkang ndereki lan laku kula oncat saking bumi negari Ngastina lah kok jebul tinemunipun pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana menika pun jabel teges negari Ngastina pun kukuwi. Jlitheng Kresna kakangku. Werkudara piye? Iku ing rembug Puntadewa kakangku ya mbarep kakangku ora nyaruju yen to perang gedhe Bratayuda dadi. Nanging nalika semono aku wis matur yen to Werkudara ingkang saguh madeg Senopati. Ya. Nanging dudu kuwi ingkang bakal ndaturake lan dudu kuwi ingkang bakal tak dawake. Kakang Semar ning kene ngopo? Anu kula niku matur kalih para Pandhawa. Iya, babakan. Nggih, babakan sinuwun Prabu Salya sing ajeng rawuh teng pesanggrahan Upalawehi mriki. Oh iya. Yen mangkono padha lan apa kang bakal tak aturake, Kakang? Nggih, iya. Nah kula Sadewa kembar pinten tangsen? Kula wonten dawuh Kaka Prabu. Kula wonten dawuh Kaka Prabu. Perkara iki, perkara rawing Paman Prabu Salya ing Mandaraka samengko bakal prapta ning pesanggrahan Upalaweya. Pun Kakang dawuh kelawan Siadi sakloron ya Siadi kembar. Pinten lan taspen. Mboten. Kula wedi nek kalih sampeyan niku. Siadi sakloron ingkang kudu mapak rawuh Paman Prabu Salya. Mangahangro sumbara mamalindru bumi gonjing ya jagat pangesungkur ora anggo siki sapa iki tekono pawongan nitik saka penganggonmu kowe kuwi kawula nyuwun sewu nyun pangapunten sinuwun. Ya. Ana apa kowe nyegat kelawan lakuku? Isa dhewe menawi paduka sedhi mestangi dhateng kula. Awonten pewaran kula mriku kawula negari Ngamarta. Oh, kowe kawula Ngamarta.
Nanging samangke sampun pindah wonten ing lalatan Jawi Tengah utawi Jawi Madya. Jawa Tengah ora sabar sate Jawi Madya. Oi, mekaten. Iya. Sapa? Iku kula pun Wardaya. Wardaya. Nggih. Iki kula pun Wardaya. Ana apa nyegat kelawan lakuning kreta titianing Nalendreng Mandaraka? Nyun pamunten kula pun utus dening pun para Pandhawa. Ya. Kinen mapak dhateng pramtanipun Gusti kula ing Mandaraka ing Sinuwun Prabu Salya. Samangke anggenipun badhe tumuju rawuh wonten ing Sanggrahan Upalaweya. Kunjang ganjing langit ngelap-ngelap katon. Ler genjang ing alis risang mawe gandrung. Ora gawe dolanan mboten pancen suwanten kula niku mekaten menika kula. Kula dalu niki wau ngasta. Sadurunge kula ngasta kula nyepeng demung riyen. Yo, derekno aku. Nggih, monggo kula dherekaken. Carita rikat lampahing rada ing pangangkarsa tumuju wonten ing pesanggrahan Upalaweya nalika semanten nata ing Mandaraka Sang Prabu Salya ingkang datan pirsa dhumateng kawontenan bilih sampun pun begal dening para Sata Kurawa Wardaya ingkang kala wau matur bilih kawula negari Ngamarta sejati Srayan Ngastina. Nalika semanten nata ing Mandaraka datan prapta ning pesanggrahan Upalaweya nanging prapta wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu kagiat kadrokasan. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dwarining ingsun Prakudara. Rama Prabu Salya kagiat ing tias. Wah, lah paratku sik. Mangiriyen kados pundi? Nuwun sewu, Ger. Kula menika pun boyonge dhateng inggih menika sawijining kawula saking negari Ngamarta. Nggih. Pengangkat kula badhe pun boyong tumuju wonten ing pesanggrahan Upalaweya. Lah kok kula malah prapta teng pesanggrahaning para Sata Kurawa menika. Kula prapta teng pesanggrahan Bulu Pitu menika jlentrehipun kados pundi? Nyuwun sewu sinuwun. Senggune apa? Menika kala wau senes kawula Ngamarta ning menika kala wau Srayan Ngastina nika wau Durmagati kula dandani kaya ngoten. Nika wau senes kawula Ngamarta nanging menika Srayan saking para Sata Kurawa iblis lanat. Nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Kula jabel tata basa kula. Kula jabut tata krama kula kalih panjenengan.
Jer nyatane gunane apa tak basani. Panjenengan kuwi ratu sing ora ngerteni marang labuhan. Panjenengan kuwi ratu sing ora ngerteni marang pangorbanane wong tuwa. Kula rak sampun matur to. Aku rak wis omong. Prabu Duryudana. Ari kala sampeyan nampa praptaning duta agung kang pungkasan duta saka para Pandhawa, negara Ngastina tak suwun supaya masrahke kersane para Pandhawa. Banjur negara Mandaraka lungguh ana. Negara Mandaraka nggonen mukti kowe sakadang Kurawa. Nanging nyatane apa? Nanging nyatane apa malah Prabu Salya lah kok malah mbok begal. Pengangkahku arep ketemu marang anak-anakku para Pandhawa, dulur-dulurku para Pandhawa. Wah, lah kok aku malah kesasar lakuku iki piye? Ora sah nyanak-nyanak. Nyuwun sewu Rama Prabu. Sejati kula mriku namung badhe nyuwun senjata pitulung. Senjata pitulung apa? Kula mriku namung badhe nyuwun panyengkuyungipun Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Gandeng samangke perang Bratayuda sampun cetha lan terwaca bilih badhe kaleksanan. Yo. Kula suwun pambiyantunipun Paduka nyengguyung dhateng kasipun para Sata Kurawa. Apa sing tak sengguyung? Kula tak nyuwun pirsa nggih. Menapa ingkang kula sengguyung menapa ingkang sak mangke badhe kula aturi sak biyantu. Mboten wonten ginanipun. Kurawa menika watak angkara budi candala. Minjang perang Bratayuda tumapak menika namung badhe ngetingalaken sinten ingkang estu lair lan batosipun menika becik lan sinten ingkang lair lan batine elek. Ora perlu kaya ngeten iki. Kula ora buta kaya ngeten iki. Walah nuwun sewu nggih panjenengan niku anak mantu kula, anak mantu kula ingkang estu kula tresnani nanging kenging menapa? Kenging menapa? Wah, nggih Paduka menika males budinipun tiyang sepuh Mandaraka teka damel giris manah kula nggih. Oh. Paman kados pundi? Nggih mboten mripun-mripun. Nyatane mbiyen sampeyan garwa Dewi Banawati niku janjane merga kleru. Kleru. Serti kanthi ra ingkang pun incin. Neng malah pun colong kalian pun Karna lele. Ampun ngawur, mriku Senopati Ngastina. Nggih, nika Senopati Ngastina. Kula nggih ngertos kok, Ngger. Sampun kula awat-awatane mawon. Oh Kula putraning sun sireku wis manci pisahan jenenge wang ya kulining arti becik sira ning praja wah ora pati nduga mono
Kaya ngene lalakone Ngaratu. Mandara Kowa. Ora ana gunane meneh nggonku urip ning alam padang. Tekadku niatku nggonku kepengin nyengkuyung marang lekase para Pandhawa mergo pancen miturutku Pandhawa kuwi becik luhur bebudene. Jagat iki ora bakal kleru nggone milih para Pandhawa. Ya, nggih, Pandhawa. Kowe padha muktiya, kowe padha muktiya. Kowe padha mukti aku tak golek dalane pati, nggih. Oh. Wah. Aku ki wis tuwa. Ragaku ki ringkih. Wah, lah kok dadi aku. Wah. Mila awakku dhewe lah kok ora tekaning pati ngrasake tatu ya ora. Apa mergo aku isih kedunungan Candha Birawa? Candha Birawa, metu saka ragaku kowe. Wah. Bobo. Buta Pandhawa meneng. Iya Bobo. Bobo njaluk ngapura Bobo. Wah. Candha Birawa ana dawuh apa Bobo? Oh, lah kok ngracut marang aku. Kowe tak jaluk lunga saka papan kene. Lunga kepiye? Kowe tak jaluk lunga saka papan kene, Candha Birawa. Dasare apa luputku apa dosaku apa Bobo? Lah kok aku teko dadi mbok tundung minggat saka kene. Kowe ora usah melu aku meneh. Kowe ora usah manjing ning jagatku. Kowe ora usah ngayomi marang Nalendra Mandara kok. Wis ora ana gunane. Lho, aku arep golek dalaning mati. Lho, Bobo. Aja kaya ngono nek sampeyan nundung marang aku urip karo sapa? Kowe bangsaning Prajineman tak kira. Kowe bakal iso urip yen to tanpa manjing ning ngangganing Prabu Salya. Bobo. Aku njaluk ngapura, aku njaluk urip. Candha Birawa minggat. Bobo, aku njaluk urip. Minggat. Wah. Wah. Aduh. Aduh, Bobo njaluk ngapura. Ora ana pangapura kowe. Ayo, ono gunane apa? Kon minggat ora minggat kowe. Aduh, Bobo. Wah. Aduh. Ger, laran ger. Wah. Laran yo ger salah. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Lir kencanging alis risang mawe kandrung. Pukulun sampun pundhaken kamrukanipun Kang Wayah. Wah, mbayakena kaya ngono kuwi. Mbayakena kaya ngono kuwi. Jeneng kita kuwi titah. Ngono lho. Titah kuwi nggawa 3 perkara. 1 pesthi, 2 jedha, 3 kodrat.
utawa tibaning wahyu kuwi wis gumantung marang apa kang dadi kersaning Gusti. Iya. Kula namung badhe pados dalaning sirna. Dasare apa? Kula mboten sagah menawi mbelani watak angkara murka. Lho kok sike. Lho. Mbelani angkara murka kepiye? Bratayuda rak mboyasida to? Ingkang sanjang mekaten menika sinten? Lho. Lire. Bratayuda siyos. Lho kok bisa? Rikala paduka sakadang Jawata catur. Woncat saking bumi Ngastina anak kula mantu. Pun Jaka Pitana jabal pangandikanipun negari Ngastina pun kukuwi teman Bratayuda badhe kaleksanan. Wah, iblis lanat pancen ora. Elek. Saya kula wonten dawuh. Ya wis miyah dadi ngapa mbok menawa pancen jangkaning jagat kudu kaya mangkono Bratayuda kudu kelakon. Nanging mangkene ya ngger ulun bakal paring dawuh kelawan jeneng kita. Piye kados pundi? Perkara jeneng kita nggone duweni pambegan lan duweni tata trapsila ya ki mulasara marang wujuding Candha Birawa iki mbuh ya bener lan iki mbuh ya bener. Sebab durung titiwancine Candha Birawa racut saka raga kita ngger mangkono. Nanging kula menika namung bingung nggen kula badhe pun suwune sabiyantu dening anak kula mantu Ngastina menapa kula kedah sabiyantu dhateng pun para Pandhawa. Awit kodrat ya jagat mriku sampun mestakaken bilih para Pandhawa menika satrengeng bebudenipun becik. Sing kada sapa Pandhawa ki ana eleke ngger. Ngono lho. Kurawa ki ana apike senajan to watake angkara murka, ya mung gandeng ala lan becike kuwi luwih akeh alane. Mula Kurawa ku kondang eleke, ngono. Kula sampun mangertos perkawis menika. Lah, banjur karep kita kepiye? Wah, nuwun sewu Kulun. Ya, kula bingung kedah netepi ingkang pundi kula menika jejering tiyang sepuh. Ngene nek cara ulun ngene, nek cara aku lho iki. Jeneng kita kuwi ora melu Pandhawa ya ora dadi perkara, ora melu Kurawa ya ora dadi perkara. Liripun aja lara ati lho kita. Mboten. Jeneng kita ki janjane ora enek wae Pandhawa karo Kurawa ki tentrem. Nuwun sewu menika badhe wonten dewa kula Pulasara. Aja. Iki mong panjenengan iki mong nentremke marang apa kang dadi penggalih kita kang kaya mangkono iku mau. Kersanipun Wis, ngene ya, Nger. Ulun jarwani. Ana ing Prajanegara Ngalengka kuwi ana satria sing jenenge Kumbakarna mbiyen. Kumbakarna kuwi adine Dasamuka, adine Rahwana. Kumekaten. Iya. Rahwana kuwi watake wengis, watake angkara murka, mubal babal karepson kuwi ora iso tindakke dening sapa wae. Mbok dewa kuwi ditantang karo Dasamuka. Ya ulun nganti judheg biyen. Nanging Kumbakarna kuwi rikala brubuh Ngalengka, dheweke kuwi mboya kok mbelani marang watak angkara murkane kakangne ya kuwi si Dasamuka. Nanging Kumbakarna mbelani marang bumi Wutah Gedhe ya kuwi Prajanegara Ngalengka Diraja. Lah rek krembuk nggih. Jeneng kita yen bakal belani Prasata Kurawa kuwi aja kok Kurawane sing tok belani ning kawulane. Yen to jeneng kita arep belani karo Duryudana sak kadang iku aja belani angkara murkane. Nanging belanana apa sing dadi kewajibane? Bratayuda jangkaning jagat lan wis mesti ning kodrat nggih. Nggih, Kakang Semar menika. Teko iya. Ateng iya, nggih. Mripate ora. Pailun ngapa?
Anu. Madosi ratu Gusti kula. Sapa? Sinuwun Prabu Salya nggih. Gek sinten melih? Wis kondur. Waduh. Ketinggalan sepur niki kula. Pripun? Selora. Inggih selok. Aku nglebokke lulang aku. Nggih. Mboten napa-napa gek ngetan mau. Kula niku mboten gek kula arep-arep ngoten niku mboten Mas, mboten. Mun gek sak selamu wae ora apa-apa. Oh ya ora selak butuh. Dit kintalan. Narada matur nuwun ya Narada. Iki Kakang Semar. Aku reti pambegane Sinuwun Prabu Salya kae janjane gampang-gampang angel. Nek gampang-gampang tenane angel ya ora iso disuwawa. Ha iki. Aku teko ki age arep ngomongi nek Sinuwun Prabu Salya ki kudu duweni ati sing ora mihak A lan ora mihak B, teges kudu eneng tengah-tengah. Iya, anu nggih Kakang Semar leres. Ya iya. Kudu netral. Aku tahu lho terus ngapa. Numpak motor ning perapatan ngono kuwi. Heeh. Karepku ki karep saka gigi siji tak oper nang gigi loro. Heeh. Malah netralke. Terus ayo meng ngono kae motorku. Aku terus reka-reka ndelok mesin. Lah ning sapa ning perapatan? Komplit ning supir, ning wira, ning paino komplit kabeh. Ning ya tenan kok wirake nyenengke kok. Ngapa? Omong-omongan karo aku ki lho. Heeh. Ngger ngece aku senengane aja cedak-cedak Bagong kok nek kelecekan petrel gundulmu aku. Wong karapanmu ki petrel kok wedine nek kelecekan. Iya. Dheweke genti mliriki aku, mbok ya ora mlirik-mlirik ngono kuwi. Terus le wangsulan, ha iki cen mataku ngene kok. Sak rai meng motor truk. Matur nuwun ya Narada. Akeh luputku, akeh lupute Prabu Salya. Aku sing njalukke ngapura. Iki Kakang Semar.